dadi awak dhewe. Tapi mriki kompak saestu kok Mas Sange. Kompake Melebet jebleng. Nggih. Pertama tanggapane foto. Laras. Foto sak keluarga. Sopo ae? Alah digoweret rene aku. Tapi kan ayu-ayu tadi. Ayu apa? Mbak-mbake mau le perawan-perawan Sing tuwek loro ngono ora. ora sembuh omongne, ngene kok sembuh omongne Iki bandel bos sapa? Walaupun tuwek-tuwek tapi kan wangi-wangi. Wangi apa? Aku ndak mau ambune Rexona. Remason, apa ngomong Remason kowe? Kowe apa ngomong Remason? Iku sing tuwek-tuwek loro mau kowe. Kok rumah aku awake dhewe lek iki hibur. Menghibur. Sing penting dongakne Bapak tuan rumah. Pak Kartono kowe dongane apa le? Dongane apa? Muga-muga ya tambah rezekine saya lancar, Amin. tansah barokah, Amin. barokah umure, barokah rezekine, barokah samumbarange, barokah keluargane, tansah diparingi panjang yuswa sing barokah, Amin. sehat wal afiat. Amin. Muga-muga putra-putrane dadi putra sing pinter, saleh, migunani